Salam patunggilan wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Bapak, Ibu, para sedherek ingkang kinasih dening Gusti Yesus Kristus. Kula Pendeta Triyono saking GKJ Bantul, Klasis Yogyakarta Selatan, badhe maosaken renungan padintenan Sabtu Winedar Sabtu kalih Mei 2026 ingkang pangandikanipun Gusti Allah kapethik saking Injil Yohanes bab 8 ayat 58 ingkang pangandikanipun mekaten. Paring wangsulane Gusti Yesus. Satemen-temene pituturku marang kowe, sadurunge Rama Abraham dumadi aku wis ana. Mekaten pangandikanipun Gusti Yesus ingkang badhe kita raos-raosaken ing dalem menika lan waosan menika badhe kita suraos kanthi jejer wontenipun Gusti Yesus wiwit kapan. Bapak Ibu para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, kangge mangertosi bab wiwitan wontenipun Gusti Yesus ing piwulang tawi dogma gereja mratelakaken srana tembung praeksistensi Yesus. Ingkang gadhahi teges saderengipun panjenenganipun miyos ngagem asma Yesus, panjenenganipun sampun wonten. Perkawis menika pancen dados pitakenan tumrap tiyang kathah. Menapa leres Yesus menika asal usulipun boten saking donya ngriki, kepara panjenenganipun kok ngaken sampun tepang kalian Abraham. Menapa nggih Yesus kok tepang kalian Abraham ingkang gesangipun sampun ewonan taun ingkang kapengker saderengipun Gusti Yesus piyambak. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, Gusti Yesus paring wangsulan menawi panjenenganipun sampun wonten saderengipun Rama Abraham. Wangsulanipun Gusti Yesus kala wau mila boten lepah. Wonten keterangan saking Injil Yohanes bab 1 ayat 1 dumugi ayat 3 mratelakaken bilih panjenenganipun menika sabdanipun Allah ingkang nitahaken samudayanipun ingkang pinanggih wonten ing jagat, ingkang kawontenanipun tanpa wates wiwit saking kelanggengan dumugi ing kelanggengan. Lajeng wonten ing Yohanes bab 1 ayat 1 ugi dipun terangaken bab Sang Sabda inggih Allah piyambak ingkang manjelma manungsa miyos saking guwa garbanipun Maryam ngagem asma Yesus. Mila wontenipun Yesus boten kok dadakan nembe wonten wiwit nalika wiyosipun ing Bethlehem, boten mekaten. Kawontenanipun inggih wontenipun Gusti Yesus menika wiwit saking kelanggengan. Jalaran panjenenganipun menika Allah ingkang kalenggahan kawontenanipun langgeng. Nanging miturut
karsanipun Gusti Allah piyambak manjelma manungsa jumeneng manungsa kanthi asma Yesus. Asma Sang Kristus Juru Wilujeng inggih Gusti kita sedaya. Keterangan ing kitab suci bab wontenipun Yesus ingkang pekaten menika wau paring pitedah dhateng kita bilih Yesus menika Allah piyambak ingkang langgeng kawontenanipun inggih wiwit kelanggengan ngantos dumugi ing kelanggengan. Kanthi mekaten kita saya dipun kiyataken, dipun kekahaken ing salebetipun kita sami pitados inggih namung awit panjenenganipun ingkang tanpa wates, kawontenanipun boten watesipun menapa dene panguwasipun ugi tanpa wates. Panjenenganipun inggih Gusti Allah ingkang kedah kita sembah bekteni awit sedaya prastianipun berkah karegem wonten ing asmanipun Allah piyambak. Gusti Yesus menika juru wilujeng ingkang boten dadakan, ingkang boten ujug-ujug anggenipun makarya lan wilujengaken manungsa. Nanging panjenenganipun menika kagungan rancangan bab kawilujenganing manungsa inggih wiwit manungsa dumawah wonten ing dosa, inggih nalika jamanipun Adam lan Hawa. Mekaten surah sing pangandikanipun Gusti Allah, pinujiya Gusti Yesus Kristus. Gusti berkahi. Amin.